leader. Yo. Aku kudu melu nyerekake ramalane buku Nang desaku. Wekasan mung walengku aku titip kembang mawar biru. Mbak ki lho pamundhut. Ya wonten Jawa Mas Gareng Mas Bagong. Mawar biru. Mawar biru. Dengan apik iki lek kanca. Ora ada apal aku nek mawar kuning apal biru besem-besem iki. Menika bubur nggih tasik mungo. Nggih. Pak Haji. Kali Tirakatan. Kali Putra tenan. Jan kangen kali Kyai. Aku ditemenin boleh nggak Pak ya? Boleh, boleh. Oh ini Tante Tuti dong. Oke, Tante boleh. Tuti, Tante Tuti. Bukan kamu pede banget sih kamu. Enggak ini loh, ini Tidak, sikil saya kenapa? klet. Jayaan. Mbak Tuti kancanono iki. Ayo, Mbak Tuti. Ayo. Monggo Bu. Loh, jumeneng. Loh, jumeneng Bu. Mas Dar, jumeneng. Gak nggo Master. Mboten ndang Mas Dar. Master gak kanggo. Wah, kayak sirkus. Kakak Gisel. Ya, halo keroncong. Mete sing asbae. Ngomong. Tengah wengi, ayo. Lawang iki rusak le. Nutup banter ya Ramli. Ah, bilang damkeng. Nemen. Ambil suara, Mbak. Tutup ben botenmu. Dan cak-cak ngono lho. Langsung Pak Yoyo. Langsung. Langsung mawon. Ya. Di sini iki, di sini. Aja ngisi-ngisi anak buahmu diomongi to. Kuwi mobil iki tenan to? Nggih. Ya Ketok, Allah. ketok. Pun kula omongi aku lek goro-goro engko kira-kira munggah setengah jam ndang starteran aku. Kon meneng sik ganggu pertunjukan ora. Surungen le. Ya, Pak, ya, Pak. Tumete sing wes mako ora tega rasane ngatiku ninggalake asliramu priya idamanku Tansah katon esemu gawe-gawe rasane ngatiku Ayo. ngelingake nalika bareng mlaku-mlaku ora nyangka ora ngira yen ngene dadine Salah. Kowe aku kudu melu nyerekake ramalane buku Nang desaku. Wekasan mung walengku aku titip kembang mawar biru. Matur nuwun. Oke nono minangka tandha katresnanmu Ini lagu zaman kapan ya? Aku kayak tahun erong lahir sewidak. iki. Aku SMP wis iki, Mbak. Mbak Sukron metu terus iki mbiyen. Oh iya ya, aku belum tahu, belum nate. Mete sing mas Nah, iki Mbah. Mbah Desukron biyen. Aku lek sing ngendang. karo Tina. Nggih. Kuwi apik. Lagi Nggih. neneh, Mbak. Masih wonten, Mas? Mbok tasih. Sing dereng anu mungkin ndak utang. Nggih, ndak utang, leres Nggih. jenengan. Niki langgam angen teni. Nah, nggih menika. Oh,
ngenteni yang Pak Mantep. Yang Nggih Bu Kesi nggih. belok 6. Nggih. Ngenteni Pak Mantep nggih. Belok barang nggih. Belok barang Mbak yang Narto. belok 6. Lah nggih. Belok 6 Pak Mantep. Nggih Oh, nggih iya. nggih. Belok 6. Mak. Iya. Sik mobilku wis kena to. Bu Kesi kancanono ki, adimu ki, ayo. Alhamdulillah. Kalih adik nggih, Bu. Nah, karo adik. Adik. Bu Kesi. Bu Kesi jan makin cantik deh. Montormu wis meneng, Dik. Pun nging disuruh wong 8. Wis tak omong tak kon ganti dinamo starter wae, Pak. Engkel. Ayo. Yo dibawani ora apa-apa dibawani. Oh nggih. Nggih. Gliak-gliak yo tirakatan ngeten iki. Mboten. Los. Yo kinanti. Ayo. Oke. Menahin. Yo. Manah yen keteman wuyung Bekasi niku nang. Kula sik cilik niku Bekasi wis nyintin kon dindi. Iki wayangku aja kok tindhi rusak ora. Larang kuwi. Wong wayange ra sabar. Lah aku sing duwe sing rugi ora. Tatane itu gimen. Ora grup dingene ya ora sanggo wayang. Lah nggo apa? Debok tok. Tepung wong kang yo. wong kang ayu kuning Mbak Lisa, yo. sesah lamun den lalekno darmane kadasu mandeng. Lanjut, Mbak. Mbak sinten? Oh, Mbak. Mbak Lisa. sing bun. Oh. Wah, aku mosok nang bojo Mbak ora. Yu, biyen. Nadyan hemu sedela Nono. nambani kangening ati. Karyanipun Mbah Mantep. Mangga. Mang disiki Bu Kesi, yo. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudhune ayu janjiran sumimpan jroning kalbu Arus alaso, coba.
Rampung langgam iki bablas memanik Bukesi mundur nggo sing maju terus Birgita Mbak Tutik karo Umi Afifah. Gledang gawe teko Terima kasih artis-artis kita.